Yang kamu tuh bos, nyanyi rumian bos. Lumayan. Jen campur sari mriko lumayan. Piye iki kene ora nyembadani. Kanca-kanca iki jen lumayan dadi nggo dadak-dadakan ngono iki ya cocok. Oh, masuk. Ya cocok. Wong nek enek job ya gorek dadakan ngono kuwi. Lho, ngene lho, ngene lho, ngene lho. Piye? Sing gawe uripku nek pancen maringi rezeki ora kurang mergo ora kurang lantaran. Contoh awake dhewe iki jane mambengi wis ora gagas. Ora gagas sesuk nyambut gawe. Sesuk iki piye? Lek dipangan sapa ngono mambengi ora. Apa sing dipangan apa? Lah aku suwe ra mangan sapa-sapa. Lah kok jek iso mangan apa jek iso? Ya ijek lah. Wah, jek merinjing. Oh, tak. Lah berarti jek sok taune sok mangan. Wah, nek esuk tak kom lengopet nek sore teh kok mangan. Iya lho, nek mlembung gedhi. Ngaturke Sugoto lumantar. Nggih, salam Pak Buyanti suwe ora sowan. Wonten Tanjung Jatirejo. Adakara ya nek kok 5 tahun ya, Dek. Menika saged kasembadan. Mbak Yu ngersake Kadung Tresno. Kadung Tresno. Iki juragan lho Mas iki mangsam. Bakso Bandung. Nek Yu tomblok ki ramuke awak dhewe iso kasembadan ning kene awan iki. Bakso Bandung. Bakso Bandung gumpul laris terus sukses. Dek, ndang buka cabang meneh. Lah, ceritane. Ceritane piye? Ceritane piye? Sesuk jane sing arep ditimbali awake dhewe. Terus? Lah, karo Yu Tomblok. Iya maksudnya kanca-kanca iki. Lah, ngono lho. Nggih. Lah. Terus? Ceritane kalah murah ya cah-cah iki. Lambene. Guyon iki nek ra ketemu ngene iki nek ra gojek. Ora ketemu ngene iki ya ora iso guyon, Mas. Nggih. Gula sing gratis. Bowone ki apa cah? Aku wis ngantek suwe ra nyambut gawe. Sing duwe Mas. Tadi ngedet lan dikeluarke sekecak kan nggahipun. Lamat. Wos kwaton pejane. Ndal. Moji kok mondol iki lho. Lah ku rombongane Pak Gedot tok. Dadine mondol. Waduh kesiang cah mudi hari ini. Kalah ra sido menang iki. Ya Allah. Hah, di bawah ini sih. Bismillahirrahmanirrahim. Nat kula bawa mugi kinalesna saking rubido. Amin. Apa ya cah selindrung nggih cah. Oh iya, iya, iya. Tak rewangi. Ana kewe. Iya, iya. Tak rewangi lara apa. Para paraga wiyagane kuwi peranganing piyai-piyai ingkang pinunjul. Contonipun ingkang iki sekolahe dhuwur-dhuwur kabeh. Mboten mekaten. Lah pripun? Tuladha kemawon ingkang ngasta drum menika sampun haji. Alhamdulillah isih 6 iki wis haji lho Mas. Angel lho iki jarang tenan lho. Haji. Nggih. Haji tindak Mekah haji. Hajingan. Mbok ben aku dendam kok karo kowe. Wah, pondok kowe ora tanggapan nyeleleri udutku terus ora jiret. Lho Mas, iki sing haji ora mung sing ngedram tok. Lho, sapa? Rumangsamu. Sing ngendang ora gelem kalah. Kuwi ya haji. Alah, nek kowe ora usah mbolem. Kuwi iki cah kocluk ora usah mbolem. Weh, weh, piye to Mas? Kocluk-kocluk ning ya haji ndul lho kuwi. Jebul tresnamu mung lameh. Aya. Nah, kudu siap kok. Lah iya ta. Sing arep aku pokoke mripat kudu dipasang. Heeh. Lah mersake Mas, sik ngedram mripate nganti plula. Kudu siap dadi ngisor karo dhuwur kompak ora kok ngisor bawa ngisor anu. Wah, enak-enak udut. Jagungan main HP jangan ndak akan saya kasih kesempatan kalian. Pokoke. Ya mesake Thomas yo nang ngono.
Sanggon-gon. Nganti kleno potong 5.000. Seberapa, ora apa-apa. Najen aku ki bosmu to awan iki. Ning yo kowe manut karo kene, ya. Ya. Soale nerane kene ora jalan. Sing iso bayar yo kene yo. Ora ngira babar pisan. Yen selera kamu. Biasa to, Mas. Pokoke aja kalah karo MC sesuk ya tak apik-apik. Emang wis MC-ne sapa pokoke wis ngerti. Ngadiman sesuk. Padahal ngadiman suarane ora ngono kuwi. Jidreng janji. Nek ngene iki wis suarane kaya dalang sing ora tau payu ya. Iya. Payu Len. Dalang payune ora tau apa? Ora tau nompo dite. Ora apa-apa. Dalang kok tombok terus supaya enek. Ya ya ngopeni dapur-dapurmu kuwi ya. Iki enek bos. Bos bakso. Heeh. Heeh. Sopo iki? Bos bakso. Aduh, aku saka daerah ngendi kuwi? Pulau Sari apa ngendi kuwi? Aduh, tenane lho. Delik nang mburi. Tenan sapa-sapa. Semelang Jalu Isaweran. Kala cai ngalih. Mo pahala. Mau pahala. Lah tenan. Nureneng ngomong. Oh Mas, agak izin pipis. Bareng saiki mokti mung tak cirmareng. Wah opah. Kok kaya suarane Pak Anom Surol. Sulaya iki ya. Ha aku menika swan teniku sinten? Nah, ya ada. Lah suarane sapa aku ya ora roek. Mula to Andi iki ra tau kejep aku. Lah ngopo? Kapiken mesti. Allah. Coba-coba. Ada lagu ki nek entuk keceran tak keke dhek terus. Kono terus. Tak asem kok kaya. Lah iya to. Nek kok entuk keceran genti ra gelem ngejak. Lah iya. Lho Pak Agus, piye? Paring dawuh. Awake dhewe karepe kon prahmen dapukan apa sik. Gah aku mau. Wegah aku. Nek Pak Agus mau. Gah. Lah ndek iki kan entuk nominal neng grebek lawu. Kamu dapat nominal berapa? Cuma apa lo? Kamu dapat berapa? Yes. Ala tenane lho Mas ya Allah. Mas aku saiki ngene to Mas. tak omongi. Apa? Najian tuh elek-elek kaya ngono ya kancaku SMA mbiyen. Oh iya. Iya, piye kabarmu lak ya penak wae to. Ya Allah, iki mbiyen mantanku. Saiki mbiyen mantanku iki. Ya jire tak iki. Nyen sewu Pak Bayan ya Allah saiki Bayan to. Ora ngira wujude kok ngene kok Bayan ya Allah. Wis ngger. Mas. Mas Agus. Wong awak tapuk slopok tenan kowe. Aku nek ora kancaku dhewe aku ya ora wani ngono kuwi wae. Ya to, guys. Mbok yo ngrumangsan nono. Nek Pak mantep piye Mas, nek Pak mantep. Wis sambangane dadi ra iso bawa. Ya iso. Cangkeme dalang ya apik ya. Dek. Dek. Dalem Mas. Makasih. Nggih sama-sama sayang dulu, sayang yo karo juragan sing bekti lho. Pengen jeruk tambahan ora? Tutup-tutup. Bareng saiki mukti. Wong tak siok marang aku mbok yo ngrumangsan nono nalikane ndak tresnani ora liwat
andum selamat sesewang ngan nan nonin nong iya iya curahkan mbok ajari lho iya iya pancang paling ora paling ora kadung tresno engko 50 paling ora wis yo ganti wong piyayine wis reneng kok andele no wayah bubar kok galet kok nggih rapopo dik lamat wus katon tejane yen kopi kula kelas jenengan damel ki mlebu. Lah ngopo wong Petrel iki galake set senok. Galake. Cake nek dikon malah semengke anok. Lah piye? Ora ngono, mawon ra dikone. Mas, anu kopi ora? Kopi wah diterkere. Diterkerene. Baleng ditembungi, mekoki. Kancaku slok ae. Heran aku. Kowe kuwi lho, nek kongkon ki lah mbok yo kepiye ngono lho. Lah aku kan wis mari mbok yo nganggo ngene wong kopa kopi. Mas kopi mas, jadi kon nganggu ngene. Maksudnya iki ngene iki kok ya ora mudeng ta kowe kodhong ngene iki mudeng ora lha iku celuk ya. Padake padake MC tipis wae. Lah ya ngono no, karo ngono. Nggih. Nah, tenan rene nah. Eh kelas aku. Lho, mau duwe ora mungkin gelem wong pekok kuwi kan dari kok. Dadi ne tandane wong ora patek genah ngono kuwi. Iya. Ndoki, ndoki. Piye mau ndoki mau? Alah, kuwi iki jo meneh 50 2000 elekmu. Ngresi yo. Oh, alah. Iya, Dik. Kopi yo dipamer muiram. Enak. Kok sak gelase kayak ngetungi 50 iki lak ra wong sombong lak yo ngono to. Lho. Lah, wong iki mbok yo rasah ngetok-ngetokke ngono kuwi. Mbok yo ngelingi anakmu ning omah kating benyih ngono kae. Kaya ngono ning kene ning ngarepan wong. Lho. Kopi 50.000 sombong, wis sombong, wis sombong. Lah, ting benyinyi yo gen wong anakku kuwi open-openane gampang kok. Lah piye? Esuk iki tak culke kebon ngono mulih wis wareg. Lah kok mau padane wedhus. Ya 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 ya. Yen besengut pacane sara
Niki wau tembangipun kadung tresna pinurmakan bawa. Nah, niki mangke gendeng wekdalipun niku wiyar jembar. Meskipun mangke wirama menika dipun selang-seling. Misale misalkan ya separo langgam terus engko digiyake dirungake dadi supaya ora juare. Betul, betul, nah. Betul, betul, betul. Lah sing jabong nyanti sing jabong. Oh nggih, Mas Yosep. Mangke minggah kemawon mangke. Nggih. Lah Mas, menika ngaten. Mbak Heni. Piye piye? Sampun wonten dawuh. Lumentar seratan WhatsApp. WA. Pak Guru. Pak Guru, teles kabeh. Pak Giat, Pak Guru. Nah, Dimas Rumi. Niki ngersake sesideman kalian Podang Kuning. Wonten bebingahipun 100.000. Lha menika kula mboten damel-damel. Mangke ndak? Kula niku taraki pripun ta pripun. Nggih ta menika saking Pak Guru. Nah. Iya, iya, iya. Piye? Timbangku panjenengane lali. Iya ta? Saiki wae. Engko ndak. Aku pokoke wangu niku ambok kon jedet ngono ya. Apa kewo? Nuwun sewu, awak-awake ora nyuwun. Ning? Lah panjenengane sing janji kok loh, iki iso tak kasus ke. Loh, nek ngantek rangeki yo aja terus ngono. Tak expose, yo tak tak screenshot, tak expose. Lha iki Pak Guru arek nyawer asido dosa lah. Ora piye, Ndak. Nah, timbange kaya ngono lho, gah aku pekewo aku. Lah. Wis to, nyaget. Wis karo penjenengan. Aku iki gahe ra mergo piye-piye. Piyayine sing endi ra roh ya. Lah menika panjenengan iki lalen. Engko anggere kliwat jam lali bahaya. Pangedian jaraknya tenan itu. Wes kudu wae. Nah, nyun sewu Pak Guru. Kula menika wae dikengken bancet kan Yunarto jenengan. Nyun sewu Pak. Leres. Nggih. Matur nuwun. Oh nggih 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 nggih. Matur nuwun, Mas. Non. Alhamdulillah. Nggih, kandhane. Cair. Cair no panjenengan iki sok glokok. Iki malah ora mung 100. Pira? 500 sih. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun nggih Pak nggih, mugi-mugi berkah. Amin. Amin. Nggih. Pripun Pak RT ajeng nambahi mboten sah repot-repot. Marai pekewe wae jenengane kok nggih. Lah edan nggih Bu. Nek panjenengane nggih nggih. Nek panjenengane Pak Soni iki malah kaporo kersa paring gungan dono swanten mung mangke, mangke wonten wekdalipun. Oh iya nanti kita kasih waktu ya Mas. Matur nuwun Pak Guru. Gangsal atus cicil setunggal atus nggih Pak. Nggih. Ya Allah. Iki sing di kersake sing disuwun ngaturke jenengan. Nah, ngono. Sik Mas, kosek. Kosek Mas. Ngopo toh? Aku kiki kok jek pengen nang kene wae iki ngopo aku ya bingung e Mas. Nggih nyon sewu Pak, sekecake nggih. Nggih pinter boten sa sewu kok nggih Pak Haji nggih sedeng siang. Ngersake napa Pak? Nggih. Oh nggih tali kotang Mas, kotang. Pak Pakre lho, penjengane urung ngendika ngono lho. Urung to. Baca aku mau rungon-rungonan. Pripun Pak, alah repot-repot jenengan ki ya Allah. Mas. Aku jenak nang kene wae ya. Ya Allah. Mangetur nuwun Mas sing dikersake. Nggih. Ngenteni. Siap mangke tetep diaturke. Dicepakke lagune. Nggih. Anak-anak buahku semuanya, ayo kita semangat cari duit, yes. Oke. Matur nuwun Pak, boten nggo tembangipun. Rene se iki kosek ya Allah aku dikersake ibu-ibu genti pripat Bu. Wah jan. Sing pundi? Oh sepuk. Wah. Oh ya Allah Mas, ya Allah sing do bali. Mas tekan kene kok aku pengen lungo ana kene jane ngopo iki ya Allah. Duh Mas. Kalian Ibu sinten menika? Menika juragan futsal. Wah. Kau iki kono. Toto Mas. Kono kuwi lho kono. Ngersake napa Bu? Lagunipun napa wae? Lagunipun napa? Kula pendhet ki pripun? Nggih. Tembange riwit menapa? Nggih. Oh arek nyerah. Nggih. Oh iya. Mas. Nun. Teng topan lagune. Teng topan sing dikersake. Lah niku ya Allah asisten. Dosen ya Allah, Bu, atur nuwun. Repot. Ora. Kowe nyedak aku. Aku lak yo ora kepenak. Sik kowe nyedak aku kene. Mari kowe rene. Kek sangu. Kowe rene. Rene kosek. Wis do meneng kok aja lunga kok kene nek urung tak anu, tak aturi kosek meneng kosek. Mas,
Nggih. Aku salah isin. Iya, tenang. Nggih. Matur sembah nuwun. Ya Allah, semoga berkah, sehat-sehat, sukses usahanya, Bu. Nggih. Piye? Rino. Rino. Ngapa? Tutamong, Rino. Cepet. Iki ne, Bay. Ngapa ta? Yo, cah iki kabeh. Ayo bubar campur sari wae, ayo ganti ngemis wae. Wah, wow, terus menggunakan mau kesempatan dalam kesempitan. Lah yo, aku kok sing ngene iki ditanggapi selunas kok. Amat-amat jabang bayi. Wong ngene yo. Eh, jare kok. Iki jo ngopo ting jerabi iki? Sing loro. Lungguh, kok gampang iki didum. Wis senengane kok tak tukoke opo. Nyah, arep. Arep ora? Arep ora. Arep kerja. Mama, ndal. Sesideman meneh tau lah yo yo yo. Jalu kuwi kowe kok. Jeruk karo ngunjuk sik ngono. Kok separo langgam ya to, separo dengdut. Jaipo. Ngono ken kaya. Lah cae ndi? Yo sa blak ae wis siap nang kono, tenang kowe. Tak kira wis nglairke. Wiwitane. Mariki Pak Guru. Wis daya lho, Bapak mau wis pitepangan kalian Kang Mas kula menika kula wau. Oh, wau to. Aduh, ya genah urung lali aku. Susah yo nek ngene. Iseng. Oh, yo piye to, Mas? Ayo kono. Serang mulai sik karo aku tak bo. Ayo. Persama MC kita hari ini adalah I Gede Manuke. Gak aku ganti mana jenengmu. Tentunya siang hari ini bersama. Eh, tentunya kok gue mau ngeluh. Bali bu anak T. Bali anak T. Gue blok. Lapi ya. Tentunya bersama campur sari kresendo. Oh, emang aku berjawa banyak gaun yang Bali. Itulah saudara-saudara. Menikah tembang pun. Ini ngopo. Guyu ala jaga. Lah campuran blasteran ngono lho. Ngomong-ngomong cara Bali kok. Lah iya. Nggih. Madura. Dormak, Jong. Apa kuwi artine? Madura. Madura itu ndak ada sekolah TK. Adanya? Adanya sekolah KTK, Dik. Iya. Anderek sang peke priyo bagus kang olah budaya. Leres semanten, Mas. Sowan menyang kutha gedhe Bantara terus ka Yungyun selendang kuning kang saking Bukir. Ku masuk kok dur banget ya. Oh, iya. Gamelane RRI. Ngerti apa ora kowe RRI ngendi ngerti apa ora? Rohku mburine, Dek. Eh ngopo arene ngopo? Lho. Bakul pite. Tak kira tumbas. Tuku to kowe? Tuku? Tuku. Tuku pite. Ayo pangan ngono to. Suara, dah terus nanti. Suara, dan kurang. Suara kurang permono. Ning wasis marang bendoro dia sulis dia opijer ngincangake halis mawi lancaran Mas mawi umboten terus tresno sesi deman lo aku kekendek entok mau we becik udune semono luwe becik patenono
aku ki ame sambat kriketku akeh banget kok dilampi to piye kok Mas? Kepan kepan. Isuk. Rene, kok tak lapi jare? Mas? Katok. Sik kemringet ki ra mung nggon kene tok kok Mas. Lah iya. Kene heeh. Heeh. Mas kene heeh. Iya iya. Kene lho. Iya. Heeh. Engko wae nek rene wong gak. Ya ini barang kok ora sumuk. Ora wong isis kok yo. Noning urip ana kutha ini pun mangke kersane pun maroto ketang siji-siji kan diaturke. Yang kedua ini dari siapa, yang ketiga dari siapa. Pokoknya kowe nek nganti ra kelingan mulih iso-iso dikekrek tenan. Lah, wau. Nah. Ya, lelak. Saking bos bakso total ngersakaken hangenteni. Nah, ngono ku didelinge le. Terus lajeng Ibu yang terhormat, bosipun pucal, bosipun lapangan pucal, menika wong ngersakaken
Teng Topan. Top-topan kok, Teng Topan. Renek lagu Teng Topan. Teng Topan itu enak-enak ngomah kayak gini. Wah, lurik kabeh. Jombok omong kita ngomong. Isin aku, isin aku. Top-topan. Top-topan. Terus Pak Sony ngerasak apa Pak R? Belum. Oh, belum. Belum. Iki mau ya enak sing lali lho. Sapa? Enak sing lali. Sapa? Jaluk lagu disik dewe, rongai apa-apa. Lho ya enak. Bang Buayi. Bang Buayi. Oh, masih sepake. Rasa mau ngomongi. Lha kok mulai nggowo dhewe? Iya iya. Cukup dhewe. Guyon-guyon. Lha guyon. Ngono kuwi logate nek ngendika. Iki gur. Ya nek sewu. Kaya ngene-kene ora karo kiai kene ya ora wani kok. Ora wani. Bojekan kaya ngene. Nah, iki sik. Wis iki. Wis. Alah mbok meneh. Alah lah. Alah mbok meneh. Engko neh, kowe tak pe gen garing sik, engko nek wis garing gak tak nggo neh. Gaplek. Eh, sing lon dhewe kae ora gur. Eh, ngatek.